Kene nya. Ora sing ngapus apa iki lho tenanan. Oh iya ta, kok ya ngece. Oh ditungne kok ya ora dadi cekel. Walah yang aja ngono to ya. Ma, aku Mbak Celok yang enggak mau. Enggak mau. Ayo Mbak Denko berdiri Mbak Denko. Didampingi sing bawa ben Mas Nanang. Didampingi. Iyalah. Ngaten niku nggih jenengan sok diupload ning YouTube ngono kuwi. Mboten. Ora. Tekoran. Jenengan yo iya to kok yo. Tinggo kenang-kenangan lho Mas. Jane Mas Nanang ngene gawe YouTube dhewe. Kula ndamel namung TikTok niku lho Mas Marani. Nanang Reel ngono. Nggih, jemben ajeng ndamel Nanang PC Audio. Lah, alah. PC apa? Picek Audio. Astagfirullahaladzim. Matamu picek kan? Nemen. Gak aku ora melok-melok. Kok dihujat netizen aku. Gak, nek wis kanca lawas kok karo Mbak Dinko. Oh iya. Mbak Denko. Nggih. Totok maneh iki Mas Nanang iki bojone sampean. Aku ya kok ndek bojo kaya ngene ya. Loh, malah penak hapus-hapusane penak. Heeh. Gayane muni. Lah, alah. Iki Aja ngono. diomong iki aja Lah kok kemlinting. malah maju-maju. Kok iso maju-maju nabrak wong kuwi lho. Ora nabrak wis tak kira-kira lho. Masih dalam rangkaian nun inggih menika bersih dusun ingkang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Mbulu, desanipun Putren, Kecamatan Sukomoro, Kadipaten Nganjuk. Wah, luar biasa. Nadyan mau awite rada bengi ning ora dadi sebab. Tokone awake dhewe rada telat. Aku iki teko telat ora mergo udan ora mergo apa. Aku wis omong jane karo Cemplon iki. Plon, salinku ning omah. Lah koper wis cepak to 5 dina ning mobil. Lah kok didukke ning kene iki mau. Iya, Iya, ora apa-apa. Ya, saiki wis kari atur panglipur, atur hiburan ana ing dusun Bulu. Baik yang menonton di lokasi, baik yang menonton lumantar live streaming Asta Brata Media. Ya. Ki oke pamundutan sing durung dipinangkani. Ngono. Khususe permintaan sing lumantar media sosial sing mlebu ana WhatsApp. Iya, Ki ana sing nyuwun aja lamis. Nek Mas Nanang dunggahne lho, ya dunggahne lho. Mas Nanang kuwi Mas Nanang kuwi nguyuh ngrepotke penabuh. Sik to Mas. Pripun? Sik to. Mas Nanang kuwi nyapa to kok rene barang iki? Alah ora. Kowe karo aku giting kok jaremu. Alah gak. Kuwi lho, ngono kok jare ngene. Nganu aku tak budal dhewe padang nyatane dituntun kok. Iya. Wayang kan minangka tuntunan. Heeh. Sik Mas. Tak wehne kene nya. Ora sing ngapus apa iki lho tenanan. Oh iya ta, kok ya ngece. Oh ditungne kok ya ora dadi cekel. Walah yang aja ngono to ya. Ma, aku Mbak Celok yang enggak mau. Enggak mau. Gayane nek wong akeh enggak mau nek enek wong akeh DM-an lagi ngopo yang ngono. Iya. Kowe iki aja ngerusak tregoku ya. Alah rego Aku ki arep rabi. Oke, aku ki arep dirabi kantor polisi tak tolak kok terima kowe. Sik to. Wong sing rabi kantor polisine to. Polisine mo. Oh. Kantore. Wah, lah iki malah hajar. Malah ra karo. Selamat pagi Mas Nanang. Selamat pagi Mas Akbar Bay. Kula nek kadung warek weteng kula ngeten iki. Biasane ki udan adem meram bayoh. Pun dahar nggih. Alhamdulillah sampun. Wah. Warek niku wah. Mau kodanan ndak sampean? Mboten, kula ket sonten kok ndelik teng mriki kok wah. Udan banyu karep kula kan udan dhuwit malah udan banyu. Udan dhuwit akeh wong ora kerja kok iya. Mas Nanang tadi sudah mandi belum? Beyuh pertanyaane lho. Ora apa-apa wong pitakon iki wajibe nggih diwangsuli. Iya to kan ki mengudan ngono lho Mas.
Menawa nek dhek ngirit mau banyu. anu lho Mbak Manora, kekeliru Dalem. aku sitok, kekeliru aku. Napa, Mas? Lah aku budal urung adus mangkane udan ya wis kesal aku Oh dhewe. gitu. Ora. Heeh, berarti rong adus. Mangkane diudani ora cetha gitu. tenan. Tapi nek adus aja lali sikatan. Lho, aku nek gak sing nyikati kono moh aku. Lho, tak sikat guys, sikat WC. Ayo ta, pamer Mas? suaramu Nggih. pamerna ta. Wis wae pamundhute bawane anu aja lamis kula bawanane Mas. Wah, Peti bawani, Mas. Nggih. Awak dhewe jaduman kene ya, Mas. mengamat. Heeh. Mengamat. Diwan Suri. Mengamatkan. Iya ta. Iki kudu iki, Mah Nanang kuwi ngono gandrunge karo nganu bocah-bocah kuwi siji. Kula nek mboten Mbak Sri pesek mboten. Lah rasa milih. Ya kula ya mesti milih sing ayu kok, gah. Oh. Kula Manut. eleke milih niku lho marahe masalah. Suarane Mbak Pesek gerok. Terus nganu telas. Ganti nganu mawon, apa Bupar Bupar Sinem. ya. Lho, kok iso ngenyek. Iki aja guyu-guyu tak. Iki Ambung. tak golekne wing moko tambung mak. Oh. Terus maju terus benjegur. Ayo, Bapak. Nganu karo nganu lho karo Mbak Denko. Oh, Mbak Denko. Ayo Mbak Denko, Iya, diladosi Mbak Denko. Iki Ngadeg pancen Den. cocoke Mbak Denko. Mbak Denko. Pejan nek Mbak Denko ki nek ngomong bocah ngono kan ya sabar. bocah apa? Oh, bocah edan. Niki bocah ta. Lah apa to, Nduk? Kira kirikmu. Dobol jaranane opo. Astagfirullahaladzim. Kok iso kirek? 11. Ngenyek. Oh, iya. Wong ki bekecot kok. Lah piye? Ayo Mbak Denko berdiri Mbak Denko. Didampingi sing bawa ben Mas Nanang. Didampingi. Iyalah. Ngaten niku nggih jenengan sok diupload ning YouTube ngono kuwi. Mboten. Ora. Tekoran. Jenengan yo Apa to? iya to kok yo. Oh, alah, Tinggo yo. kenang-kenangan lho Mas. Jane Mas Nanang ngene gawe YouTube dhewe. Kula ndamel namung TikTok niku lho Mas Marahe. Nanang Reel ngono. Nggih, jemben ajeng ndamel Nanang PC Audio. Lah, alah. PC apa? Picek Audio. Astagfirullahaladzim. Matamu picek kan. Nemen. Gak aku ora melo-melo. Kok diujat netizen aku. Gak, nek wis kanca lawas kok karo Mbak Iya. Denko. Oh iya. Nek aku ora mungkin diujat sapa wani ngujat aku. Kuwi wis kanca lawase biyen yo ngono Nganu, kuwi. Mbak Yu. Mbak Denko. Nggih. Totok maneh iki Mas Nanang ki bojone sampean. Aku ya kok ndek bojo kaya ngene ya. Loh, malah penak hapus-hapusane penak. Heeh. Gayane Lah, alah. Iki Aja ngono. diomong iki aja Lah kemlinting. kok malah maju-maju. Kok iso maju-maju nabrak wong kuwi lho. ora nabrak wis tak kira-kira lho. ya. Dikira-kira apa? Kono ae lho kuwi lho gak meteng. Wes ndak kono digandrung jajal. Digandreng. Engko bar iki sing sebelah kene Mbak Pesek, ayo Mbak Pesek. Gah aku Manohara tak gandrung. Kah. Wong aku mbok bayar Lek sak juta yo. Manohere deloken Nyapa? deteke iki lho nang. Lah wong Nyapa? dedeke kaya ngono aku dicekel tangan sitok ora baleni kok. Lho. Alah. Wayu tenan lho nang. kuwi, Nang. Nemen nyacat kualat. Asu temen. Ndang gandrung ayo Mbak Denko pamerno digandrung. suaramu Mas Nanang. Yen kowe nang lalemu hadan sok Digandeng no tangane Mbak Denko seneng digandeng. lames Nyapa to kok mengah-mengu kipas angin iki nyapa? lah gandeng arep dihapus ya wegah. Anu lho untuk salam lho Mas Nanang. Nggih. Wilujeng enjang Mas Darang salam kagem Mas Nanang saking Waris Sugiono Oh Surabaya. nggih Mas Waris Oh, saking tekan, Mas, Surabaya jenengan? nggih. Oh, Wah niku iya. penggemar berat wayang niku nggih. Oh, saking Surabaya nggih niki. Nggih leres. Oh, WMC, anggota WMC ternyata. Nggih dawuh leres. Benjing kanca-kanca WMC insyaallah nggih merapat dateng Cepu. Nggih. Melu apa piye jenengan? Nggih mengke kula nyupiri elepe mengke santai mawon. Wong caca disopiri koprale sambat lho. Lah, sopiri. Seto, Mas Akbar, iki ya kurang ajar Nanang ki tibake. Heeh. Lah wong nguyuh rone dituntun karo nyupiri elep. Lah kuwi lek nguyuh lah elepe nek GPS e kok belok kanan, belok kiri. Lah Tapi ya belok sudah. kanan belok kiri nek jurang terus piye? Berarti hapus karo Google e. Jurusane akhirat. Iya, kabeh-kabeh arep mbok padakne kowe apa piye? Belok kanan belok kiri ora bruk.
becek alu. Tangane Mbak Denko digoceki, tangane Mbak Denko digoceki. Wegah aku wedi aku. Wedi piye to? Digoceki tangane Sing wedi iki Mbak Denko ali-aline ilang kok. Wong brasa aja. Oh, tibake neh murah iso nginget iki tenanan to, Mbak. Kene lho, Mas. Nah, kene lho, Mas. Makane aja kemlinthi to dadi wong iki. Lah wong iki mengko kacamataku salah dhewe ireng kok. Lah piye? Ya kudune ya putih, salahe sapa nggih. Nek digawe putih terus ketok. Ketok eleke malah. Ya. Nah digoceki tangane iki digoceki Mbak Denko digoceki. Moh aku wedi aku. Ndang to. Ya kita itu di panggung bisa menghibur harus bisa fragmen. Oh iya no. No, digoceki tangane Mbak Denko. Aku wedi lek kleru. Ora randa. Ora. Oh, iki rasa kemlinting ngono, tak tewabuk. Lah wis ki tak goceki tangane kiwa. Wis tangane anyep. Lho digoceki sik meneng tangan digoceki. Sayangku, ndang. Ndang to. Diajeng Denko garwanipun Kakang wong ayu. Sing wedok ayu, sing lanang kaya luwak. Janji jare. Piye to iki kok ya? Luwake iki lho. Luwak anyang-anyangan pisan. Ndang to, terus Ayo. digandrung piye? Mong Aja nemen-nemen. Engko. Aja lali. Meneng sik. Ngene, sumpah parfummu ki apa to nang sini? Ngopo? Parfummu kewecut kecut. Oh, aku arep dukun kok. Panovan Bu kok. Arep dukun yo ngene iki ndok minyak. Ambune kok kecing-kecing piye. Apa kudanan ki kae ya? Nemen. Kudene cemes kecing. Wis ora karuan. Ya. Yen kowe seneng lames gampang kena ing bendu Nanang, dalem mama alah pintere. Ndak jaluk mik mama kena. gah mi elek ora. Iki dinyang wong-wong kuwi ora tak wene kok. ora sak ndase Oke, kok tak tekoni. iya Kowe besok apa ya pengen rabi? yang namanya manusia hidup itu Iya. apalagi normal. Iya. Ya bener Mas ya aku gampangane dopku sing dhuwur ndak empan ning dop sing ngisor empan. Ompan ya? Empan nek sing ngisor awas. Apa nek dope to kuwi? Enek wis tak ganti winginane 5 watt e. Maune kan 3. Lo mendrip-mendrip no. Ora 5 watt pendenganane 3 e. Oh gak sik to, tak omongi kok dop dhuwur mekan dop dhuwur ora mekan dop ngisor mekan ki maksudnya piye to, Le? Alah engko tak WA, engko tak DM. Nah, Tenang. aku tekoni tenanan ki lho. Yo, iki soalnya privat e. Oh, privat. Iya. Privat lho, Mbak. Pokoknya sama nang geruh tabuh kethuk sing tak cekel wangi ya ngono kuwi lah. Wah, Gambarane ngono kuwi. Alah. Wis sak bumi. Digambar. Berarti ya pengen rabi, pengen nikah. Nek masalah soal pengen rabi ya pasti tetep pengen. Oh. Ning alon to dhisik. Ya. Ora ketang oleh sak umurane Bu Parsinem ya ora masalah. Bu Parsinem ki malah ngawet-ngawetne umur. Mulane kuwi to. Iya. Sampeyan berarti pengen ditemokne kaya mantan-mantan ngono ki yaan. Peh aja sik aja aku wedi aku. Oh gak pengen ya didandani ngono. Ora aku nek arep ora cocok karo nekku karep kok. Didandani manten ya pengen. Ya pengen tapi yang kosek to alon dhisik to. Kok sing ngerias ben Mbak Mano. Ora usah ben didandani jaranan nyapa. Jangkrik. Tapi mantane temu samboyonan. Sing go wedok go celeng. Ya to. Ya. Aja Dobrak. guyon tenanan. Tumrape wong sesrawungan mbok aja sok seneng seneng lames padha karo
Sok nek wis duwe bojo aja lamis lho karo wong wedok Mas. Wo mboten kula niku tiyang alim tiyang terenten kok mboten wani ngapusi wong wedok niku mboten wani. Kowe kok sampe ngapusi wong wedok tenan? Oh lah, tenan. Oh putul manuk kula. Astagfirullahaladzim. Kok iso teko kono ki lho. Lah pripun salah ya hapus-hapus kewalat to. Walat. Betul. Lah nggih to. Kaya aku. Wah mboten jenengan malah alim terenten. Lah iya maksudnya kaya aku ngono lho. Tapet. Beh. Aku percaya. Aku nek curhat ya karo kuwi kok. Ora. Anu Mas Akbar. Mas Akbar ki tibake pacare cemplon. Lah kok iso? Engko tak WA. Oh iya siap. Ora aku tapi percaya nek Mas Akbari wong terenten. Ora tau nyaner ora tau neko-neko. Blas ora tau blas. Asli. Aku lho seksine. Aku yo ngerti dhewe wong nek ge status barang ya apik-apik statuse ora tau aneh ora tau neko-neko. Apa iso jelas? Ya turi kok. Ya, aja lames ya. Monggo. Ono sak larik badanku sak larik Mas Nana. Nah, aku tak curhat-curhatan. Gak aku wis barok. Yo. Kang suci anggo bisa sampun katuran aja lames. Sampun katuran pamundutan aja lames. Matur suwun. Nggih. Lenggase Mbak Dino. Lenggase ya. Nggih. Mas Akbar. Sini duduk dekatnya Mas Akbar mau dikasih hadiah. Akar nyimpingi Mas Akbar. Ya kene lenggah kene sik. Sebelah kanan. Nah, duduk. Nah. Batik mundur. Nah, wis batik mundur neh. Lho. Wis kene aja omonge kene mike. Kula omong ae. Apa? Tak sangone wis mudhuno kono. Wis ning kono ae. Ngapa? Nek ning kono ae ben Mbak Tri Mas Akbar ngesakne ku nek karo tak dukne lungguh kono ae. Ndang to lungguh kono manteng. Wis bar. Gagat nek. Habis ini napa lek pamitanipun. Anu, Asmarana lho. Asmarana lho. Aku rong nyanyi iki. Engko bomno. Bom. Iya. Lho ngene lho nang tak kei bom kok ning kono ngene. Berdiri sapa sinten iki sing nyanyi? Dik Sinta. Dik Sinta monggo berdiri. Sama siapa? Mas Heru no. Mas Heru, monggo Mas Heru berdiri. Heeh, pinter nanang ning kene lho kok, ganteng. Nek pengen ngombe kopi ning ngisarmu enek kopi. Nah, ya. Kopine sapa? Kopine Jalange, wis to. Wis tuwek iki ya ngono kuwi lho.